iki perlu dikenake aturan laki-laki lho tenang iki non sewu ku gawe paugeran le ngasto dadi kepala dusun ya iya iki menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki iki filosofine piye iya telu iku ora kok saru yo siji ya toh jika dibutuhkan akan tampil tegang dan tegas nada delik panggonane alat kelamin laki-laki kuwi Lui akan tampil dan tegas saat dibutuhkan oleh masyarakat. nek ra iso tegas lentek Selentik loro. Tumrape kanggo Mas Janu. Napa? Lho kuwi lho kon tegas ngono lho. Lah iya kudu tegas. monggo loro Angka loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Kita di sini yo lawan politik. ah ngono monggo lawan politike mung Bayu Mbak Yune. Sesuk sing kon makili PKK iki, Mbak Yune lho ngombe bojo. Sesuk gagal duwe jodoh dadi ono sing makili dadi ibu PKK. besok PKK bengi sore PKK bengi pekekekke Iya. Kuwi nomor loro. Nomor telu nih. Telu kuwi jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri. apa dhewe Ayo nek copot dhewe iki nek wis kira-kira wis arepe iki. dikenake Ya kuwi jika tegese klimak akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri tegese ora sombong, Pak. Oh. Tetep ngayomi warga masyarakate, apa sing dibutuhke masyarakate kudu iso nyembadani. Paling ora ya nek urung iso nyembadani ditampung sithik mengko kanggone aspirasi dirembuk ana ing kantor desa. Tur yo kados kuwi karep dus kuwi wadah. Dadi kudu iso karep dadi wadahe aspirasi warga masyarakat. asmane Janu Herianto ayo karepe piye kok wong tuwa iki Janu Herianto Ben pecah jase ben. Zanu, Zanu. Ayo Janu artine apa Bukan jenengan sih. lho kowe gareng cerdas kudu iso Mula kok jadi karo nang jadi yo nek ora yo karo nang isane, Pak. Mama. Tulung ya. ya kabeh ditangisi Zanu, arep Z aja ekumu kok. Zanu. Za kuwi tegese za. Zaman saiki iki ora kok pilih lanang wedok. Sing penting bakune pinter. Ya toh, ning aja gampang minteri wong. Aja gampang minteri. Wong iki tegese iso ngapusi. Aja sok nglomboni wong. Zaman saiki mergo napa? Zaman Z beda wis karo zaman dhisik. Saiki wis milenial, Pak. Kalau dadi perangkat ya kudu iso elektronik ya toh. Kalau perangkat kudu nut lakune jaman kepiye kudu ngematke warga masyarakat. iso gawe ngawiji Nunggal rasa, nunggal tekad, nunggal jiwa. Muga-muga yen wis manunggal karo warga masyarakat iso nyembadani apa karepen warga masyarakat. Insyaallah tutup anggone ngayomi masyarakat. Ya, kita Harus apa? harus lomo, Pak. Lomo. Lomo, yo kaya iki gelar wayang kulit kaya ini ya nyenengke warga masyarakat. Sesuk rakitan bulan suro yo wayang meneh. Rakitan sing danani mbok sapa ngono iki. ya kakamne meneh menang Oh, kuwi utane sing Yan. Yang kuwi dian, Pak. Dian iki napa dadi pepadang. Jadi nek ana kok warga masyarakat mempunyai kesulitan moro ngene Pak Kadus ki insyaallah akan mendapat dian utawa pepadang. Kuwi ibaratnya solusi. dari dhewe tok Iki napa? Insyaallah yen wis programe visi misinya dilakoke, insyaallah jangan hanya berbicara tapi kita harus bertindak. Wah, tepuk tangan.